Yudun mulat Senopati kang wis jumangkang karo nang kono Kabeye Kartomarmo. Wah, badhe kula yaya panjen Gatutkaca tandangipun ngibati-batakan sangat, Mas. Jutusan kali kula, tangan kula saya saya lempe, saya lempe. Tangan kula niki rak lempe, Man. Oh. Kok ora tau dirumat karo bojomu. Kabar pisan mboten nate. Saki gandeng tanganmu dhewe selempe kaya ngono. Apa mung cukup semene nggonmu Pancakara tesih badhe kula lajengaken. Kula nyepeng godho man, arek ngono. Nek pikir-pikir Kurawa iki mung ampuhe iki mung gadane. Nek godhoe oncor-oncoran. Gedhe-gedhean. Dengar pokoknya ngopo kaya ngopo kaya masa kalah karo si Durma Gati kaya mau. Mongso kelakon aku arpa ampu kaya ngopo. Ning niki pun tau mut kulongi mecah sirai pendito songo. Genepi 10 Gatutkaca aya dijajal. Ngono ki mingkarek nangsipmu. Nek nangsipmu kuwi apik, Gatutkaca tok antem godho ya kena nek nangsipmu kuwi elek. Lawan nangsep. Minggu terkadang weruh Gatutkaca terus. Ya. Ya ra. Godho kuwi ngono lho, ketoke tok cekel bergagah kene pancen dasare kuwi elek. Engko wagek weruh terus. Ya. Putung. Oh, Gatutkaca panjen dayane ora kena dikembari. Wah. Sampeyan niku nek ngalem Gatutkaca kaya yuyu. Lenggas keco, mangke kok kepruk kok tuan. Ya sing ati-ati ya. Boten Mang Arep. Panjen badhe kula ya ngrekaos saestu meksa kalian Gatutkaca, Mang.
Nek panjen kira-kira kowe anggar perang ora menang ki mboyo cocok perang. Ngemano karo keluargamu? Kowe anggar maju perang kalah kok diterus-terusin antek pite ora duwe to. Paman sebenarnya mati bodoh karo ngenyek karo aku kiri-kiri loro-loro temenan malah sing ora-ora ngelak tenan to kandang do minggat Kurawa panjen manggel ke tak kunci kok lawang kolah kaengko manggera kok inak gini kok mesti rono sami sumuk man ora karu-karu aku kanca undur-undur gatut kanca kamu gatut kanca kamu bapang sineng kang wali sandang walikat godhek wok simbara jajang apa guyu kok plempang plempung mon tiang-tiang istilahnya boten nonton bulis rawa boten nonton sing kaya gegeduk man sinten sing podo kali kadik dayan kulo tiang amarto boten nonton sing iso ngembari kulo gede dure kejobo mingwar kudoro hahaha malah lemu kula man. Ha iya. Nek kowe genah subur awakmu nggih, man iki mon sudo 5 kilo man. Awit kula nggih lara wingane niku. Ning niki sesuk diangkat boleh malih man. Ha iya. Aja watone ora. Ora keterak penyakit. Nggih, man. Anjen berat penyakit kula man. Ya yo. Untung niku mesti sedelo mon terus mari man. Penyakit kula nek nganti genep menapa 10 sasi. Menapa mboten saya bahaya man. Ah iya. Disaiki wis sehat. Pun man. Pun wali tandingan man. Hari corner. Nek panjang perlu gadut kocok tandin manggih pola berakhir jebul kadut kaca ana kancane ya siwa bulis rawa antarjo kowe maju mrene kowe co iya dasar nyoto nek pancen lak eman kowe mundur sedewa kon mrene nanti dipatutake njaluk negara Ngastina kelakon tanggu gateng sirai ora sa tanding karo sapa-sapa mungsu maku
menang karo entur jo tak klepo do kerso ngempel jagat wae mati kowe. Di sing kena gegaman kok nggon sing lara. Aduh mati aku manado. Niki gaman kula dhewe ngenangi awak kula. Ayo karang yo tekmu dhewe ayo. Ngenang ana awakmu kuwi ora ana alane wong tek-tekmu dhewe. Ngono pane tekmu yo ngenangi wong yo malah kowe ora. Aduh, mati aku, aduh, man. Sopo sing kerengan. Gatut kocok ini mau mboten menang kali kulong bareng sing mati sing jenenge. Kijo ini kok mau kok jadi. Wah, mau ngontor jokok kijo. Aku malah godok kulong di blusok gitu, aduh, yang aduh. Mang copot ke man, aduh, getih pirang-pirang kaya. Eh pokoknya saya kira rasa nyambut gawe di sini. Karena kayak kau ngono rasa menyang di sini. Gimana? Anak kulo mboten mlampah ngene diparingi yatra napa mboten. Ayo ora kaya. Aduh, aduh. Kebangatan temen. Kebangatan temen lewuti ngene men. Dadi anu mbok menyang ora menyang dine ngoten dadi. Wong nek ora genah, ya aduh man mang copot e manane. Aku ora iso nyopot kok. Wong kuwi gamanmu dhewe. Men tak undangne Kartomarma wae wong sing kaya, sing kewajiban. Mar. Kartomarma kawan. Galuh copoten galuh. Aku tadi payah kaya ngene. Aduh, dicopot mar. Aduh, aduh, yo aduh. Dorayane yo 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 yo. Yo aduh, yo aduh, yo aduh, yo aduh. Ikan samun dur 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 dur.
Aryo Wangsit Pindo Kumbang. Nesepo mati sarine tawang medar nongel muka ngasan nyoto. Di penemban kulo patih sengkuni nyuwun pangapunten Kurawa mboten nonton ingin saged ngendik ridhanipun Gatut Kaca Antarja. Persasat mundur gelanggang colong playu kulo gambaraken kados dini ayam alit semerep wulung pating blarat anggenipun bading upaya pangusen larak tenan. Panjen Purawa iki ora kena dibanggake. Ora kena dibanggak. Kebangetan temen. Ora bisa mbombong karo pikire wong tuwa. Nah, gedongan temandang ngono kaya iya-iya kae. Nimbah wis temandang temenanan ya warna-warna. Ana sing laya-laya, ana sing ungkep-ungkep, ana sing yang sara ana sing klitak-kliti ana ya. Ya berkasine dong memangan. Ning niku kok kira-kira kok cocok niku. Kurawa lanang ra wedok kok padha wae. Nek kurawa wedone ya ora ana. Kawane niku kok purwosa kok padha wae. Jokan prihatin ke surat yang ngertangi turunnya sing berubut mayang-mayang sing dinceng ming plastik terus yang ngerana wang tua ngadep tahu susur kis kemerubut bilang-bilang lah aku raku manan pasti jono delik ke aduh bahaya koma. Adi Begawan Durna kok menemban kok dadi iki ana satriya bagus iki sapa. Lah niku Abimanyu. Abimanyu sing anggepe wong Amarta niku sing bakal bisa mijake wiji ratu. Angger Abimanyu mati wong Amarta kabeh kentek anakal. Wis saiki anak-anak Kurawa didhawuhi mundur kabeh. Pati sengguni kula penemban sedaya putra-putra kadhawuh mundur. Ing istu agen dawuh mangkih kula badhe majeng wonten paprangan. Pandito kang wis limpat winangun samuning samudana mengkuliring kasujanan kala semono sang wiku kang wis manjing wonten ing peperangan mulat para satriya-satriya Pandhawa kaya dinamrisani singgat betatu ingkang semedya kasiraken ingkang kono dinanggep mustikaning satriya yaiku Raden Abimanyu.
saknalika ngasta jemparing ingkang kepareng den sebataken jemparing Kanjeng Kyai Nagawisa Raden Angka Wijaya Kataman Pusaka Sang Maharsi Wusana ilang saka ing Pandhulu ilang sipate Raden Abimanyu salah kedaden dadi kembang trate biru Raden Antarja Prisa Musnan kang rayi Raden Angka Wijaya Sigra jumangkah den rungkepi Sekar Trate kang wonten palagan Jadi dewa ratu sukma ilang kontrang kantringan Cetenge sukmo dedin cingang liregangeng kulawan lumut manut ilining tirta lelambak tumekeng samudra Katiyuping mondro Adikku di Dimas Angka Wijaya ing atase kowe ora melu campur tangan ora melu onong peperangan kok dadi malah Sirna Margolayu minangka kurbaning peperangan aku gumun banget kok dadi senopati ning Kurawa ana ingkang seti mandra guna bisa nyirnake marang adiku Angka Wijaya nganti ilang sipate banjur salah kedaden dadi kembang trate oh adiku di yen nganti kowe tumeka ing pati ora bisa mulut majati jati teman mulya anggambarake ento trah ing Pandhawa bakal cupet lelakone yen pancen nyata Dimas Abimanyu tumeka ing pati merga sangka dayaning Kurawa ora mung ijen patimu tak labuhi Abimanyu Rikala semana Raden Antarja Prisa marang ingkang rayi Raden Angka Wijaya kang wis awujud Sekar Trate. Datan kendhat mijiling waspa kang sangka pepadoning nedha. Watak Raden Antarja cancut taliwanda jumangka surbaka barisan kuro kagempur pating glembor sabate.
Jaring latri cinan dari sang terus coci menokapi sanan pati sengguli Abimanyu tekaning pati Kurawa sing dadi korban barisan digempur nganti salang tunjang rebut ducung gone mlayu malah ana sing padha nyak-nyakan karo kancane dhewe Wirataya kowe ana sing kecegur kalen bareng Guru Tuyuh ana sing jakete keri Wah, malah ana sing jame ilang. Dikoncong dul. Wah. Ning kulatri, kulatri tentrem dicuni senajan to Kurawa dadal barisane. Antar aja ngamuk ning wis ana bebanten. Sing dadi satriya pancing ratu iki pun angka 9. Angga Wijaya, Angga Wijaya. Sampun sirna marga layu. Nggih, nggih. Amune Angga Wijaya kok angka 9. Nuwun. Apa adi begawan? Ngapruwon antar iki jani nganti patalisan. Wis aja semen tak lepas aja jemparing kelakon mati dening aku. Rikala semono Raden Antarja kataman pusaka jemparing kangaran pusaka jemparing Kyai Nagawisa ilang sipate satriya salah kedaden dadi ganggeng kulawan lumut katiup angin kontal dawah wonten telaga manik Napa di penembang aja suara patut banget aja bareng ngontor aja mati Gatut Kaca ngamuk purung yang anu punggung
ngamuk punggung sapa? Gatot kaca. Aduh. Aku sing dipro-pro karo aku. Di sini, Nun. Durma gati mang deleke. Apa sing diman kok durma gati? Aduh. Iki pancen rusak temenan. Apa nganti keklek-keklek koyo ngene. Ojo takon bisa lepasi jemparing. Gatut kaca kinen mapagiring pamuk kresna kang marang anggar cita bejo mawancana Bima kang mawa pakon Rikala Semraden Gatotkaca kataman pusaka. Nuyan ayo Baskara titi mangsa kang kinarya sesambungane lakon. Ilang sipating satriya salah kedaden dadi mendung ketingalangan dan wonten ngakoso. Angayomi wonten sak nginggiling telaga manik kang isi ganggeng lumut ngubet kembang trate. Manis kucemran nyomratani mringesari ran nipun meles den nyoludira kawan wang gegono sumirat
anak-anakku kabeh padha dadi kurban. Amarga sangka pengamuke Senopati Ngastina kang wujud pendhita pusakane kaya duduk karpe dewi. Ingeng ketaman Tumukopati kang ketaman ilang saka Pandulu. Upamane aku maju ora urung aku ya mung bakal Sorapati ora ana ingkang munjuk atur ngreso dalem Koko Prabu. Ora ana ingkang matur ngreso dalem para kadangku werda ing Amarta. Becik aku ninggalake paprangan. Senajan aku dipidana pati tak sediyake, tak ulungake. Anggonku munjuk atur ngreso dalem Koko Prabu. Ngaturake kanan ing kraton Ngastina kang nggawa kurban para putra-putraku kabeh. Koko Prabu katigaso sumangga jangganipun ingkang rai senadyan ta kasuduwa sumangga dodho kula. Kula rumaos lepat kanthi kang putra tetiga ingantos dados kurban wonten paprangan. Matur duta penglawung ingkang rayi Koko Prabu. Pandita Kinarya Wangsit. Pindha kembang nesepa madu sarining awan. Medar nongelmu kang sanyata katon wening jroning kalbu aning yang pacerabaan Adi Begawan Durno. Untuk menapa kira kau penembahan? Isi siji kang durung tumeka ing pati satriyane bagus. Ngerti yen to aku ingkang ana ing paprangan dhewe terus mlayu nelusup ana ing madyane. Lah ngene iki wau, niki wis dewa. Sedewa iki pancen kendele nek ana kancane, nek ora kancane jereke kepati-pati. Wes perkara perkara nur sanyo. Saya nek kale kula gilane ra ilok-ilok. Sing jere sedewa niku.
sing jenis sedewa saya sing nang sula. Nang sula iki sapa? Ngene ku kakane sedewa niku jenenge nang sula. Niku jerahe saya ora elok-elok wis ora. Agek klite-klite sore ora sing ngeterke wegah. Layan mengkono wong Amarta ki sing kendel-kendel malah para putra-putra. Para putra-putra, para putra-putra. Ane ra kula ki ambane kan ngadepake putra-putra niki kita kaya ora ana tegese, wong tuwa kok kerengan karo anak ngono. Luwe-luwe putu. Saya ora karu-karuan. Menang ya ora lelok, kalah ya mas saya ngisini-sini. Dene panjenengan mengkono para satriya Pandhawa yen ana tantrimane Gatotkaca Antarja Abimanyu tekaning pati aku kang bakal depaning paprangan. Nanging mengaten kira kapan, Mbak? Pun sedewa menika wae mboten pun tututi. Kula kinten malah sendrawasi. Jalaran satu ngamarta menika senajan ora wani diwarep. Cok gelem ngeculake paku sumur banyu. Paku nganut menika. Stelek sandi poyo menika udom sumur ping banyu. Aku cilik nek to. Lain panjenengan mengkono aja kuwatir, mengko ana apa-apa aku sing bakal tanggung jawab. Yen perlu sedewa kudu ditutu tak pasrane anak kula nek nah pun mrayogi. Anak kulanang Prabu Kirana Dewa kados pundi menawan Antya Purwadya Bala sawetara sedewa tututana yen kecekel cilik bandan gedhe tugelan wis nika nyuwun pamit menawan sing ati-ati ya. Sandang walikat kutek wasimbar jojo tuan malang wentis nyogang sir Patih Mandanapati wonten paring adawuh Wadya Bala kabeh budhalna alas iki dikepung wakul bae mangap. Yen perlu digawe barisan garuda nglayang supaya bisa nyekel sedewa kang keplayu saka Ngastina. Sedika mundhawuh bocah percita totohe kanca mangkat. Sikap kegaman nyekel duk tali godi kecandak su rangketane rangketane yo. Kok merem. Kok. Tiraswara. Tak kok anggere ndingkluk ngono kuwi wis. Ora kena disuwawa. Nang ndingkluk sing delok ngisore rak metu. Nek
nek diru iki jur sikile yo kedur-kedur. Lek ni mentarane melek. Ora sing arep ki lambe ku mas. Lambe kok dikareti ki lak yo dolan. Karet poces. Suwiya-wiya kowe iki sing ora-ora. Kene iki jane ora ngantuk mengangeti ngisor kok. Mikir-mikir gerungan ngono lho. Darane ngantuk, ngantuk ora kira ketara mripate abang pore abang ora ngantuk. Nek abang iki ngantuk kok ora ngantuk ora. Nek abang ora ngantuk nek putih malah ngantuk. Sing ngantuk lah sing do putih-putih mripate kae. Do ngantuk ora. Kene iki mewah nganteng kok ora. Ngarani wong sak enake dhewe. Awak nyata ditimbali gagok-gagok kok malah tumungkul kaya konjem konjem bantal. Kacaku mau tamu nanti ya lho. Sekarang kene iki ngapa iki genah nyanding buku ngono kok. Ana bukune nang tengen ndi kok mengisar bener kok. Pandangane mripat karo buku ki ora iso pas kok lumine ngapalake. Luweh-luweh kok nyonyong. Wes mbilungi marahe. Nek apa-apa omong apa-apa golek nama. Arepe koyo yo wow. Ana ya ini kok jare wis ora. Iya ngono ki yo. Kamu kok piye teh bae. Apa meneh mengko nek wis luro-luro. Sing ora-ora. Aku aja malah aku dureng-ngureng. Ya ora jenenge ngureng-ngureng ngono. Aja aku ora gelem jajari aku sapa. Lah rumahku kudune sing gaweane padha aku ora jajar aku kok do dhewe-dhewe. Angkara ngentut murah leren-leren. Kok ora mah masalah iki werna-werna wae. Kok jur entut murah leren-leren ora. Iki aku oleh omong ora iki. Mangger wong loro do udur kok aku yo ora oleh nggon. Ratune iki aku kok marahin tuh omong-omongan wae. Nek le ulane ku nggih, ulane ku niki ngandani kali Kang Togok niki wong soal niki wong sak kelompok ngono. Sak rombongan niku nek kula ngantuk male ngogrek-ogrek kaya iya-iya kae bae dhek tumungkul arepe kon menengke wae mung ngapalake. Pondok ne ora kalah kuwi. Kok lun ngetut ke lagu kok piye sedewa ditutut dikecekel padha kok monggo kok derek yo yo.